Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Ya apa rek? Wis nari ta? Wis. Narik slender. Awakmu iki lho nyambut gawe narik apa? Ya narik penumpang ngono lho. Oh, penumpang. Iya. Loro. Gak medhok sakso ya? Kae. Mosok. Sak sopane jebrok. Hah? Apa nggo kene jam piro? Lho aku mulai sore mau. Wah, biasa iki sak jam rene biasa iku. Sesapa iki? Lho ya merkeso. Kok kanca dhewe mosok lali. Iki kangen Cak Markeso. Biasa iku wis ya apa maneh wong Cak Markeso kanca lawas. Iki gak enak gak direngengi Cak Markeso iku. Iya. Halo. Hei. Ya, iki apa? Kan Cak, kene aja. Wah, kene. Wah. Ya apa? Pirang-pirang dino gak tau petuk dhewekne. Mosok wong gone pancet nggo kene kok. Lah iya mangkane becakmu mang lho. Iya ya. Aku iki mbok torno nyanggone. Nanti Nyanggone iki lho, ngene ndupak. nundu, Pak. Iya. Saiki ngene ya, saya. Iya. Wis ngombe ta? Kene ngombe kopi kene. Ngombe apa sing diombe apa? Ini ngombe kopi ngono ya, So? Kopi. Warung endi ngono? Lho. Lah iki apa iki? Wah, enggak ono warunge ngono kok. Sampeyan iki ya iki darane warung resik iki. Warung resik ya. Iya, dadi resik sembarange, warung sakanane, ngono lho. Ah, kon niku pancen pancet kat biyen. Lho lah gak pancet apa ya, So? Wong becake ngono, wong sumpah kang ngrasakno. Lho, pernah iki lho. Penoy lho. Iya ya. Beceket mau wis narik. Wis arek-arek mang apa? Ya lodong. Iya, tanggapan iya. po. Lho. Iki ngene ya, So. Wancane Iya, iya. aku mangenteni sampean arek-arek wis rukunan kabeh. Timbangane sepi-sepi. Nah, karepe ngono. Saiki sampean reng-reng nggo kene ya. Iya, iya. Ya wis bantu-bantu lah. Ya apa carane? Iya, timbangane nganggur. Iya, iya, ayo. Lah. Oke nanggap Cak So. Nggih, lho kekaruan, Bun. Peneran wis duit menang cekel tangan wis. Iya. Wis gak kernet wis. Iyalah. Siki pengin aku iki ngidung timbangan kanca-kanca becakan wis suwe gak tau petuk. Nah, iki apa ya, So? Oleh-oleh sak godokan mulih. Ngene lho nyambut gawe apa aku. Kedien kok pancet teh. Ya gak ngersul ancene ngene wong pancen awak dhewe salah lahir biyen ketiga. Ngene lho, kok mentolo bojoku mangan kayaku. Ayo, So. Sampeyan iki kok iso ngeluh ngesah iki lho apa ya, So? Gak ya gak apa-apa pancene iki. Saking apa sih ngesakno manisine iki lho. Oleh pirang-pirang tahun sampai yaene pancet ae nek oleh kaya tok guyu. Nek gak lek ngondok sak walu-walu. Gondoke. Gondok. Eling-eling bojo jaman yaono sampai yaene pancet ae muring-muringe temburuane. Cemburuan ya? Iya. Tuwek-tuwek tambah temburan sangan aku lapo ngono. Terus apa ya? Ngaku gak lapo-lapo. Tak gawe timbangane nganggur. Monggo mulai kumat. Iya. Alah ditangkap kanca becaan. Mugi-mugi paring ana selamat. Tabone rum. Oh, panjen labone tak mut kabeh kok. Gong sak iya sangone arek ya kowe. Ya wis beres. Lha iki lho nek sing bantu. Monggo kula sing mulai. Mulai. Anang dung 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 dung. Oh. Umpamane iki kok nduk mburi nduk ngarep sampe remak kula. Pinera suara prewangan iki metu. Ate prewangan gak ngono ya, So? Pinera olangkong skecong amreksani pelawak tunggal kane wangi. Ja
menawi wonten lapat kidungan kula pancen kawit rumiyin camer akeso isine kedondong ngene lho ape mati eman aku delok elek kaya ngene ngene kok mentole nyusoni piye Persis menawarkan. pancen alam donya pira suwene ayo sing rukun karo kang jane gak swara prewangan kok delak Manjeng gonge gak iso bareng. Bentenan bareng lak mreteli lah. Dung blak-blak. Kirewangi ayem tentrem sak keluargane ojo sampe lan kliru penam enak iki rada mol iki. Semingo tabuhane kroncong ki iso mol. Pancen aku gak iso ngroncong. Ngrasane ngroncong. Wong ngene bingung ta. Embung ini. Sing iso. Mulane sing perlu segarku warasane awet panjang umur. Taman tindala kuune arek iki melok ngene-ngene kelas 1 mek kandar yo ndelok wak sakit bin mulai ngene gatik kernet gatik setoran enak gatik lebon mlaku surit mlaku bengi tawan gelantong. Mulane sing temen padha ngertine bisa selamat urip rukun salah awase bumbu. Jula-juli tapuane lutruk sing ludruk arek prang kidulan rina lan wengi tak sebut-sebut supaya langgeng manatahan saben dina cukup sing dipangan awan-awan wong menek kelopong klopo dipenek lontrono woe prawane nontok karo lan Joko. Joko melok nontok Mas katut aku ya. Embo karo jalan. Enggak tak terusno aku wae aku ditawur. Arek kene lemu-lemu. Perawan kene ngono meneng-meneng mergo aku gak ero. Oleh anune nyapan nonton ya nonton tapi jenan arek kene siji marek nggonku kono. Nek arek kene ngono nurut-nurut mergo sekolah temen mergo ya temenan arek kene. Iya ya, mergo arek kene meneng-meneng mergo sik yahene.
ganti wayan ya, So? Mbok dilungkas. Apa maneh arek biyen? Iya, iya. Nek kepethuk arek lanang dhe arek wedok ngene. Jangan gitu dong. Jangan gitu dong. Cari arek lanang. Ngenyek. Nek arek saiki, waduh. Mau kemana, Mas? Arek wedok sih nyawa mau kemana, Mas? Cari lanang biasa saja nih. Iya, umpamanya aku tahu nyang Jakarta tulung dino gak kerasan. Lu kono numpak sepur. Sepur adek kuwandengane tuwa. Aku bingung kok. Bingung delok wong-wong. Wong ana sing wong wadah macake ana sing Macam-macam ya? Iya. Ate ana sing blangkon. Iya. Wareng kepethuk wong kono iku ngene, ku tak tutungno sik kidung aku ngomong tuh rak nemen aku lan. Iya, sing perlu ak kidungane ya. Kendangane ya, So. Lewaning arek Surabaya. Lah, dangdut engko ae dangdut. Balik meneh. Iya, iki engko gampang perkara lho, ngono iku lak gampang ah. Iya. Lah iya engko sing ngono aja kuwatir. Sing dadi lak dhuwit meneng ah. Ngene engko mulai sangoni wae. Adik gak seneng ya apa lah ngene tok ae lho. 500. Tapi gak tampangan ijen. Ambil sapa? Marep bojoku. Mbak kopine umben ya, So? Iya, tak ombene. Endi kopine ra? Nek ndelok awakku ket biyen wis ngene mulai tahun 49 ludruk gak tau atik ewang. Liyane ijenan ae. Ngene iki lho. Sapa sing gak seneng ndelok urip ijenan ngene iki mulai ya ijenan ku diterno arek-arek becak. Kadang-kadang aku pinginane gak bayar dilokno mbek arek iki. Mbak Amin. Lah ya apa ya, So? Ngaku ya anak-anak mbek bojo-bojo ya, So. Lah ya, Dik. Sak pamane aku gak lek kaya seneni bojoku. Tak jole kidungan ya. Iya, dadi esuk bali ya. Saya kaya padha sing sabar engko mari tak ngono tak doli walang kekek. Ngono ta. Cara ndi aku seneng wong panjen aku iki wong mlakranan kenal wong sak dunia. Iya. Kota Surabaya. Wong Dindi kenal, wong Surabaya kenal, wong daerah kulonan kenal. Wong Dindi kenal Pak Markese, saking Pak Markese karo jenenge. Mergo sekolahe kurang, Dik, mergo sekolah bayar pijet. Sekolah 3 tahun gak tak diunggah-unggahno. Saking pinter. Sayang ae. Ngate kernet melok ae. Sapa guyu rek? Guyu tok gak leren. Walang kekek ae. Iya. Iya. Iya, walang kekek. Iya. Iya. Ngarep warungku cak, So. Iya, ngarepe warung gue ya. Enak engko kaya njuku jajan enak. Iya, ayo terus. Canting. Iya, aku kumat. Joling. Keliling. Gak sore liwat pandi keling. Wong bedang pangkalan kali. Kali gede lho, kali Kupang. Potong wote klontang. Tabuhane merucut. Wingi mlempam ngono lho. Kaudanan. Potong wote. Wote. Ya menara wingenane kalau. Potong wote. Gak kelincipen. Gak sanggup potong tine. Sampai lagi macet ngetet-ngetet. Wah, mulai kumat aku. Mulai ngepir. Waduh, bapak kedua. Sakana mari bal-balan.
Awalang abang. Waduh kok kucing nguyung ini. Mencel ndukur. Awalang ijo petak ding dong dong dong. Dawa sutanging tak dong dong dong. Senajan pujang direwang item ayen duwe bojo ya Mas kari entenging ayo oh ayo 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 saiki arek-arek wis tuwa. Iya. Saiki Ya penumpang apa? penumpang akeh ya? Iya. Sampeyan caso. Iya Dik, ya matur nuwun. Mene engko tongkok rino mana iya? Aku tak anu penumpang. Iya, iya. Penumpang ambek Amin iki. Iya Dik, aku tak mulai ya. Iki lho Iya, sampeyan. iya, iya. Wis rene ya. 500. Pak Sah, teng pundi? Lajeng kesah. Wis apa pundi? Lha engko niki pun manten hari. Yen sik ta monggo omong-omongan kali kula. Lho ki anak iso. Sampeyan niku kok dijak omong-omongan kok takon anake sapa? Ayune arek iki ayune. Kuatir. Kula tanglet nggih. Napa nak? Sampeyan nyambut damel ngaten iki pun ndang. Pun mulai tahun 49 nak. Tapi nggih seneng nggih. Seneng. Niki umpami lho nggih. Umpami enten pendamelan lintu ngoten ndas pundi sampeyan? Ku purun kula, purun. Saestu? Nggih purun. Nyambut damel apa sih? Lho, nek sampean purun, Nggih. nggih coba-coba nggih. Nggih. Kula tolong. Nggih, Sebagai sampean bapak tolong. kula niku nggih dipercaya kali perusahaan. Nggih matur kasih uwun nek ngoten sampean tolong. Mungkin sampean kula sanjangaken bapak nggih kersane sukane pendamelan nggih. Nyambut damel napa kula? Lho, kirangan bapak niku dinese dines bengi kok. Oh, mbon tau dines awan nggih. Nggih, tapi Enak, dipercaya. Keco kula mbon. Purun nggih. Purun. Saken kula ningali sampean niku, pun sepuh Nggih. mlaku terus turut tembong. Alah. Nggih, monggo teng ngene nggih sampean. Saestu. Nggih, kula tumut Mbak becake. Nggih, becake pundi? Niki napa becake Kula, min? biasa langganane kula. Sampeyan bayar ngoten niku. Mboten. Lho, nggih pun ngoten kersane pun kula bayar. Sampean bayar napa kula mengkara duit? Diboni ae. Mboten Pak, kula sing bayar nggih. Nggih, monggo. Monggo. Pun, sampeyan numpak, pun. Monggo Pak. Tini mang lho mblakrak nang endi ae. Kaya ngene iki arek gak tau mulih, gak tau nyabani omah. Tapi ya apa sih eling-eling aku anak mek sitok. Penggawe aku iki tak rahasiakno aku. Soale oleh gak tak rahasiakno ya apa kuwatir aku jaga gengsi bek ana di sekolahan diwadani. Kaget aku engko rahasia aku terbongkar gak gelem sekolah ya apa arek iki. Ngono rahasia apa wae? Kok rahasia tetep rahasia ngono ta? Gak ngono Ora lho. apa? Nang ndi Sapari gak rene ta? Mbah, semayani ya rene. Arek iki apa sih grup iki diterusno ta dibuyarno iki? Kok niku Kok niku omong ninggal ae. Wah kok niku Gari kartolone tak pikir kok gampang putus asa ngono. Wong andek-andek wulan iki kait oleh nenem wis. Kok dhisik ta? aku mang kru ngomong ngamu war. Iya. Ngersolo pekarane kon jare jaga gusi ya. Gengsi ta gusi kok niku. Lah ngomong mang. Iku kuping tak dengkul iki. Aku ngerti mangen lho. Ngomong anake dek iku Joko bengi ta mbu pegawe Iya. apa no. Burine Pokok kono budal sisine bengi. ngono lho. Saka gengsi. Wah. Oh, jaga gengsi ya. Soale Jaga ngene nama. rek, wong arek saiki lak wis kabeh padha maju wis jamane. Iya, iya. Saumpamane penggawe aku tak dudono anakku. Iya nek gak diwadani kancane nek sekolahan, purik gak gelem sekolah sih rugi aku. Dadi kok rahasiakno. Iya rene. Juara anu nyambut gawe bengi dek. Lah kok nyambut gawe bengi ku maling ta? Heh? Maling. Arek iki durung tau mimisen iki kok. Lah nyambut gawe bengi nyambut gawe apa? Ya wis biasa ae. Wis terus dhewe wong kuliah-kuliah wong telu kok ana wayang ya awak dhewe, kadang-kadang ya ana band ya orkes, kadang gambus misri. Lho sing penting pelawak iku
Lho, lak ngono ana kan ditanggung. Tas iki ana kandak wong telu njaluk 1 juta iku ya apa? Iku kemoncolen kon. Kon ngedekno grup iku kudu ana iku lho, Rek. Jenenge. Nomor Indo. Lho ya apa sih nek gak ngono mosok dia ndek uang. Ya ana sih, Apa kono jenenge apa? Ya grup Sawunggaling. Oh, Sawunggaling. Ya apa? Kartolo CS. Ono kartu sih. Lho, Tekon dia kon iki. Parek iki gendakmu ta? Bundaan siapa sih? Anak Eri. Gak sapari durung tau beri-beri jane kon Lha iki. iki sapa? Wong anakku. Putrinya. Anakmu temen? Lho ya apa sih kan? Anak sapa? Saiki ngene lho, Wa. Lho wa ya. Wis tak bae mari, Wa. Omong-omong. Sampeyan kok celuk apa sih, Pak? Nunggu sangat nopo-nopo wae aku iki. Pak, aku nggak oleh-oleh, Mang. Oleh-oleh. Iya, toko sekolah sih. Aku suwe, Mang ya. Iya. Nggak oleh-oleh. Alah paling kerajinan tangan. Iya. Kok kerajinan tangan apa kerajinan tangan? Burdil. Enggak. Gawe kapal-kapalan. Nang jopo. Anak jaba. Jopo. Wah, dijukuk wong lho, enggak boleh tek jopo. Lebokno kok diondol kerek iku. Saya tak syaratnya ya. Sopo? Buat Pak. Heh? Tak syaratnya. Tak syaratnya. Karung. Lho, bawa karung. Lho, so. Tangan karung. Jarine mang mbek pabrik. Pak, ngene lho Pak, ya aku sakno Pak. Kon iki lha apa meneng-meneng bengi-bengi kok gawa telo bosok iki. Eso. Iki sapa iki? Ya Kartolo. Tolo. Sapa? Pak sih ta Pak. Ngene lho, aku mang Menawar. sakno. Tak tolong tak jak rene, tak kon ngekeki penggawean sampean. Sampean iku lak dinas bengi ta. Iya. Lah ya jare dipercaya mbek perusahaan. Lho, Jangan Bapak. kok sakno, Pak. Ngono ah. Iya. Wong iki ambek kon koyo doler ketok gonir. Masa wis netes, ngawur ae. Gak gendeng sapari. Wis kono gekno wedang-wedangan. Ainun. Mainun sih. Mainun. Iki becake njopo. Ngene lho, So. Ya apa Mainun iki rek? Pernah tak omongi ya. Sakjane anakku iki jange nulung peno iki ya ono benere. Maedot. Lah aku nyambut gawe iku kok tak rahasiakno penggawe aku iku. Mangkane Karepe anakku nulung peno iku supaya peno iki Iya. dijak nyambut gawe nang pabrik. Heeh. Soale aku kondo karo anakku nyambut gawe di pabrik iki dinis bengi. Sakjane gak nyambut gawe pabrik. Nyambut gawe apa, Pak? Eh? Nyambut gawe apa? Wis konangan lain iki. Aja ngono ta, Pak, mbek aku ae adik rahasia. Wis terang-terangan ya, Nak. Bapak iki nyambut gawene kaya Pak So iki, Nak. Dadi apa? Ya wis melawak ngene. Melawak. Melawak. Iya. Gak apa-apa lah, apa sampean gak gelem terang-terangan ambek Iki aku? awak lagi dinasannya. Kadang-kadang yo gawe sampingan iku jaga gedhong. Nah ono ludruk buyar terus operasi nek kursi-kursi. Sampeyan niku ngenyek ngono Cak Pari. Tapi kan gak apa-apa sini. Gak apa-apa, Pak. Sampeyan ya. Iya. Kok sampeyan nyambut gawe melawak ya iso nyukupi aku, ya iso nyekolahno aku. Ate lapo? Lapo isin-isin mbek wong. Gak ngono mbok menawa kon iki diwadani kancamu ndek sekolah terus kon purik gak gelem sekolah sing rugi lah aku. Sing madani iku kuno. Saiki ku ya Iya. kesenian daerah iku wis ditingkatno, dipupuk, ngerti ta sampean? Oh iya Dadi iya. gak isin aku masih anake dagelan menter, Jo. Iya war nek terang-terangan. Dadi iki monggo tak ibaratno kebo mulih nang kandange. Ayo apa wong aku ndagel kon nulung merkeso mrene. Ayo apa sih? Wis Dadi ngene. Payen tak ngelompok. iseng-iseng aku. Iya. Lek pancene awak dhewe iki digabungno karo Markeso ya. Iya. Ya gak digabungno. Heeh. Awak dhewe ngesakno karo Cak So timbang keluar-keluar Iya, ijen. Cak So. Iya, Wong aku iki ya ana- jiwa seni ya. Pancene kepingin aku. Ngono, Cak So. Iya, pancen aku tak iseng-iseng kepingin aku Kumpul. cita-cita kumpul karo koncoku grup Sawunggaling. Sawunggaling iki. Pancene gak ono menawari ya kepethuk dulurku Kartolo barek Sapari. Mulane aku dhewe kepingin meningkat nang kene rek, ben Iya, dadi iya. ijenan klentang-klentu gak urung ya di nang kamare becaan terus aku. Anek ngono Cak So. Iki meneh mben dawa terus tanggapan. Ayo tak belajar gending-gending soalnya biasanya penolak gak nggawa gong ah. Gak iso dek pancen aku bisa garingan. Saya jajal ya, jajal. Iya. Saiki. Yo iki Pak, cato hari pisan iki, sing Loh, becak iki. Kenapa niki? Mriki, Cek. Lah kula niki katut ta mboten? Lho tak katutno becakmu kono kuncin. Oh, ngoten. Iya. Kunci becakmu ring. Enak tanggapan gak ada kendaraan ado-ado. Iya, wong limo iki numpak becakmu ijen. Ngoten ta? Iya. Ya tepakan Ayo, ayo, mawon. ayo, Monggo, ayo ayo. belajar gitu kan. Ayo.